Selamat datang di channel Venosoro Monyo Hae Hae Ho Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Venosoro Monyo Hae Hae Ho Ya. Kali ini enek wong moro mau buat kusulnya banget terus kok tapi kon buah biaya dijaga sih. Kilo mas saya dulu ya. Bagus. Ripon mas. Kilo mbak titip pak mbak. Ini siapa lagi? Leju. Japlek. Oh gini leju japlek gini mbak damis guys ya. Kita bakalan nape di teron yang gini. Titip pak mbak ya. Dari mana? Dari mana? Dari Jeru. Sendengi sing emo. Soleman. Oke ya ya. Wes, guys, iki bakalan apa teromonyo iki ne Mbah Damis ya le ya? Iya. Oke, iki iki wes ditulisi kokono ne, kok gere sing ewa. Saplek ojek. Soleman jeruk. Wes penak saiki nek ojek iki ngene wes. Si, wes dadi tero aku. Oke, yo, let's go. Ke PDWan lo. Hei. Waca. Jap. Hei. Jap. Ayo, saplek. Kita berangkat, les bakalan ngetro tonjokan kon jeruk yo le yo. Wong ngene kok ngene sapa le? Mbah pilih kono nek tulisane kon jeruk ngono yo. Wes kok lak arep dhewe wong. Oke, awas ojo goyang-goyang. Goyang ngene, goyang dombret. Makanan kiri. Wes ta kok tomat iki panas-panas kene terno. Panas sih, guys. Aku mundur aja, guys. Nek mlaku. Kacene guys, nah ini lurungnya guys, tidak rumah ini, disinilah caranya, ini katanya sudah jadi, guys, enak kalenan guys, ngeri guys, yo, ayo guys, ayo ayo guys kita assalamualaikum waalaikumsalam geges iki mbah ya apa begege apa kon ewah iki kan apa kok ya buah nang jeruk tiga inginan dong nang jeruk nyata ada sih. Ini kawan buah. Iya. Tadi kayak inginan kawan buah itu pasti ya pak temen. Neng jeruk. Kata gue cewek arek. Mas tahu ada di mana berdamai? Berdamai neng di. Neng rumah. Kayak anak tulisan neng TV lo ya. Mas tahu. Saya buat tiket. Panas guys. Iya ada guys. Ini dekat. Sudah sampai guys. Kelobah apa kon oh kon buah kowe ning jeruk diundang kowe beri sapa kowe wis ana tulisane diwaca oh pak japlek kok pak ndak diwaca japlek nah ndak diwiri piyu sik ya tak kamera belakang Soleman Soleman jeruk. Soleman jeruk tapi. Kita buah. Eh? Iya buah. Pusing pak aku kok kalau tiga ingin kalau buah. Apa bah? Mana apa bah? Aku masih enak nih. Kalau bah ada ciri piu. Aku pemangan dia ragu lagi. Perkara aku kalau buah. Apa? Uga tangan yang kandul-kandul buat syuting. Enggak jalan. Enggak juga ini syuting. Masuk. Di ciri piyo mangan. Pangan. Badannya cuma krono ngono lho. Tapi ana. Kandul-kandul. Iki
Nah, rapak lo guys. Halo Pak. Biasa. Gak kita. Bagi petak kok berarti. Ini siapa? Hah? Gak roh. Ini nongjo jadi kedua ini siapa gak roh? Bo, uang ujek nih rumahku kono lo darah, dah, darah dah. Siapa yang buat siapa? Aku buai, bo racikan dari aku. Aku racikan dari Clovi dan mana baca play, mana kar shooting, ngomong orang tak. Ya, bu. Ora mene ngene ngono. Arwet. Buah sapan sama buah piro ngono. Buah bah. Cepetan koyo walang tes ngono ta. Tapi iki. Ngono ta ku. Tenang, kles. Ngur mic. Hah? Hah? Buah sapan apa karo iki? Sok minggu. Wis tutup ya wis dol. Gambarmu diketokno kok Mbah Dam wis tok. Kok marep ngono. Padani. Anggur weti masalah iki. Iku lho tripote terus. Tripote. Kok tripote gak wis aku mboso tripote rusak tak oplek-oplek pusaku. Nek kowe? Heeh. Nek kowe teko ndah. Tak buak. Ora nganggo ya wis nganggo kutek. Kutek. Ndak iso iki kutek. Iso. Kutek gede sing dawa kuwi. Iya. Sing ngene iki. Iya. Sing ngene iki. Anggo kancur. Kancur iki opo? Eh, wah. Rapa teko, guys. Wah. Marah ora katokan, Mbak. Kopi trek. Kok ora katokan iso kena kopi trek lho. Lho aku katokan. Mana kena kopi. Nenyek iki. Bayek. Eh, ape. Teblok congraine badamis. Oh, nek duit neh nggo wah-wah. Kak ketok iki. Iki pemburu dolar no sih. Oh, adeh. Pemburu dolar gari iki banyak-banyak ora duit iki suruh. Oh. Ngorok. Duit piye? Duit piye? Piye? Apa masak Allah? Masak cumi. Cumi sing ndek kae ya. Iso piye? Iso. Bah, jebret lho. Jepret engko. Oke ya, Pak. Oke, Pak. Omongan iki tujuane apa? Anune apa? Nek anger nyoncong. Lah ora nek pemirsa ora nek pemirsa nek soteng dhewe omongan lho omongan apa-apa sing penting omongan ngono, Mbak. Wonge pemirsa kok semalah seneng ngono lho. Oh, seneng gambar menyepomplo. Biar kok. Ono teke saiki are wong seneng. Iki tri apa? Tribel. Tribele. Kok ruwet njaluk tuk wacare. Enggak wis. Lah yo bayaran makan mbok opo. Alah. Aku saiki medun, Mbah, medun. Buaya are duwe yo delok. Oh, ngorong aja delok. Ora masuk. Anu, takok gue sapan. Iya iki teko iwonge. Mbah, kok ndarono. Wonge ning njok sonto loyo. Aku ora njok kok. Aku asline moh, asline mbah gadu. Apa mah penak dolanan jen. Kok asing sih. Lagi kok sepi biasane rame. Ngembok bong gak rame. Hah? Omah ngembok bong gak rame. Dilapor ke polisi ya. Maksudnya ning super kok rame. Iya, turu. Jan. Nendi? Foto kabeh ngawak. Nendi? Turu nendi? Turu nggo ana le pendopone omahe kok. Kancane dadi. Mumet ta kok. Soalnya yang mumet. Kenapa tak muka mumet? Karena ini Mbak Dami dia dicong-cong ngulik duit di sambo. Oh. Sampai naik kecil yang Mbak Dami sekarang. Karena
Sontoloyo. Berapa lo, guys? Buang. Gede roh badane sekarang. Karok. Karok ya. Aku maksudnya karek sok ben roh ora. Ya apa ya? Ya. Ya. Golek-golek. Golek-golek. Ruwet-ruwet aku iki ape nganen iki. Mbah kok tau piman? Kan buah pira. Apa? Ya kuwi diwaca dike. Dadi waca, Mbah. Kocok to. Kok malah engko nang ae. Ya sapa-sapa lah wong sing Mbah Caplek. Mbah Caplek terus S O R E M A N. So Re Sole Man J E M K Jeruk J E M J E R R K jarak jeruk apa jaran dor malah ruwet ya ini taman ini monyet ruwet kan ruwet ya taman ruwet ruwet lu kayak shooting papier yang di sini monyet porto bah porto shooting jalan karuan lah aku ya shooting ya wis ngono anggar ngono nek ibuku shooting ngene ya wis engko ada sing diedit ada sing ora diedit ada sing edit ada sing ora diedit edit dilebokno ngono ku lho kok dilebok selokan karo mah kok kemana motor mampu di bah di kayo kereta guys opo ba opo ba kalau kalau terus biar apa orang turu yo sang tak boleh yo tak pendiri kenapa mah naik kopi rek lah kan dek kayo orang dua cad ora guys ora. Ya udah, assalamualaikum. Wis ngono aku guys. Wah, panas guys. Ya gede. Wah, gede. Mari guys. Wes, dilanjut tekan omah. Let's go. Guys, monyo wis tekan omah bareng ngetro tanjakan kene Mbah Caplek awake Mbah Dawes. Ditangkep Mbah Caplek e kembang Mbah Dawes. Iya. Wis ya guys, jangan lupa di-subscribe, dilotain dan like komen dan subscribe aja lan share sebanyak-banyak dan di bawah. Iklan go di skip ben wangi iso bayaran wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.